Aku urung tau mangan siji wae urung tau ngrasake. Anakku meng-meng ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ngono. Bang pikir wis kowe meneng iki skriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak adepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben anane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Ah, kuwi gene kok. Wis saiki muni ah. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan lun. Sing tak wedeni awamu. Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pringapus ora nang kene papane wong Bantayuda. Kenteng apa Pak Ampun Pak? Ah wong ora iso tantang-tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar-blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar-blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa, kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Ana ming mangkel ra ya iso dipeper to. Wong ki nek kune muja mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Enjuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora tedas gegaman, arene bendone ndase. Ora ana wong saiki ora tedas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa, tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan.
ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggon apa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono. Yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon topo saka ngendi? Heeh. Coba Bathara Guru muni ampuh. Jajan kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning e. Lah ku nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawakke. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora sampe melu, tanganmu dekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku, nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Sono Pak, ngunjuk wedang. Iya. Halo, nek Joko. Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngasuh. Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekruwi. Guandem watu sirahmu mudar. Dar. Iya. Ora rebutan. Gareng bisa sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Yo kaile mamah ora warep. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Gong. Mamah kerep kok njur. Lha rak dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk ora, Truk ora. Kowe lha dina iki do tegel ora aku tenan iki. Aku ora di masalah Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk kono? Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku kok, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean ya, Gong. Ah iya. Turu kono. Guandem watu kowe. Mburi omah sarean kok nuku. Mah, wonten dawuh. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni Mas karo wong liya diladeni ya? Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sampun dipun sembah sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya kowe iki dumek akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujana wae unggul juritku. Nggih, katos-atos ya. Nggih. Nggon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung.
ngatos-atos Mas. Kowe minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salah e. Engko nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong sawangsul sampean konten niku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana, nek wis titiwancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis mung ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Bal, apa? Jabat tangan sing terakhir, Man. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok menawa. Heeh. Kok kali sampeyan iku ngabekti. Usra tamu banter lho. Ora ngene masyarakat kakul ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis kana gerono. Nggih. Kok kayane aku ora lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kowe kok keke uang mesti, Mbak. Ngatos-atos. Ya mestimu ya, Mas. Nggih, ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupa wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangkah.